Mastu Purnama Sidam. Mastu silat mringwang jagat karana siran tondo kawisesaning bisana. Sono sinawung langen wilopo estu maksih lestantun lampahing Buddha. Jinantur tutur katula. Tela-tela tulak mereh ladyeng paradya. Winirsuta ngumpama prameng niskara karana diya tumiyeng jaman purwa. Winisuda trah ingkang dinama-dama. Pinaredi tameng lalata mangya tekapuasaning Gupita. Tanuwun renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggeng panggung panggung Sang Purwengkata. Anenggih negari pundita ingkang pinurweng carita samangke. Ingkang kaeka adi dasa purwa. Eka marang sawiji adi linuwih dasa 10 purwa wiwitan. Adi-adining garba Gupita datan wonten kadi negari ing Ngamarta. Negari kang panjang punjung, pasir wukir gemah ripah loh jinawi. Basa panjang marang adawa, punjung iku luhur. Basa pasir ngarepake samudra, wukir ngungkurake gunung. Agemah saha ripah, basa gemah kathah jalma dagang, datan kendhat lur tan ana pedhote. Basa ripah kathah jalma ingkang agegriya aning nagri pratandha eca manai. Kawula alit kebo sapi bebek ayam datan wonten ingkang kinandangan teka agelar mungguing pangonan. Basa loh jinawi loh tumumpang tulus, loh toya tumumpang tulus kang sarwa tinandur jinari. Jinawi murah kang sarwa tinumbas. Saking harjaning negari Dora Purasirna ajris saking wilalating Nalindra. Boten wonten panjenenganing Nalindra ing rang jagat pramudita. Ingkang kasonganing angkasa, ingkang kagebeng ing muara, ingkang kaweku ing samudra laya, ingkang kasenengan Sang Hyang Candra, ingkang kepadangan Sang Hyang Surya. Datan paja mirip kadi wong agung ing Ngamarta. Punika ta luhur kawisesanira. Pranyata wong agung ing Ngamarta punika Edi Paramarta tansah mule bala-bala ing brana. Dana boga lumintu ing saben dina. Ngupaya dasih utama memulang wong Balilu, jangkung prang pupuh, ngapura lepating wadya, anggung titi pariksa, minter pangreh utama. Panjenenganing Nalindra kinacek samine ratu terus padhang tingali ageng obore, atebih kumarane tinenga-tenga ing parang muka. Kasusra kajana priya yen ratu pininjel kadang. Sinten to dasa namanira sinarepati Ngamarta punika? Dasa 10 Sri Ratu Narpati wus mastani. Pranyata wong agung ing Ngamarta punika wirange den punjeni den kunceni. Sedane den dadahaken ajejuluk Sang Nata Prabu Darma Kusuma. Ya Sang Prabu Yudhistira, ya Sang Prabu Puntadewa, ya Anom Dwija Kangka. Kocapa ingkang sowan ing pagelaran inggih punika
para kadang Pandhawa nun inggih punika ta warnane satriya panenggak Pandhawa Raden Harya Werkudara ya Sang Bimasena Bratasena Kusuma Dilaga Kusuma Yuda satriya gagah pideksa godhek wok simbar jaja pramila datanmu kalyenta panjenengan dalem Raden Bratasena tansah minangka dados satriya utawi banteng bebantenging praja ing Amarta. Wonten ing pangarsamaning Sang Raden Werkudara punika to warnanira Sang Raden Arjuna ya Sang Raden Permadi Kumbang Ali-ali Janaka ya Sang Kunti Dwi Batsum satriya kondhang kawentar minangka dados lelananging jagat lan curing bawana punika ta warnanira satriya panengah Pandhawa ingkang dados jagoning para Jawata. Wonten ing sinambung pungkur ingkang Sang Buminata punika ta satriya kembar kemanikan Kekasih Raden Pinten Tangsen ya Sang Raden Nakula Sadewa satriya kembar wicara kembar busana branyak pasemone punika to pungkasing paseban pungkasing Pandhawa jangkep wonten ing negari Ngamarta dados sakala mangke kaos tinggal rawuhipun wong agung ing Dwaraka inggih Dwarawati. Ajejuluk Sang Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna minangka kadang werdanipun Sang Buminata Darma Kusuma. Kocapo wong agung Ngamarta wis miyos siniwaka lenggah dampar kencana. Sesemek babut permadani sesatyana werna jinebaran sari sari wong asli sajebat kasturi ginanda mangambar arum. Kinayap ampilan sangganing banceti jajaran prajurit caos hormat tambur srupreh minyorambah kaping 3 solah bawane nalika semanten nalindra kekalih lenggah padha dedege padha dhuwure wonten ing Datulaya negari Ngamarta mratandhakaken menawi kekalih-kalihing katunggal ingkang boten waget dipun pisahake dadak sakala mangke Sang Prabu Puntadewa dereng kersa angupaya lon wijiling pangandika ingkang dereng kababaring lisan.
Sritinon ing pasewakan busana maneka warana sebak puspiting udyana miang panjraing sarwarukma renggeng manik Narawata apa prabanyasa miarat apa prabanyasa mirat kenyaring tejo laliwaran lir ki lat sisiring tadit wimbo gagondo amarek minging kadiyuping maruta mando saparan mangambar ungas tori sedeng siniwa Maha Prabu Sri Bathara Kresna Pratisteng dampar kencana siniwa ing tinju maya
kuntrang-kuntrang Mas Retno Yayah Sang Wang Wisnu Bathara Siniwa ing tinju maya Nalendra harum ngandika Nalendra harum ngandika Yang Agung mugi amawahana dumateng gesangipun sedaya kawula dasih tanem tuwuh kawula kabeh ana ing kukuban negara Ngamarta Gusik dhisik to adiku ngger cah bagus adiku Madukara padha kanthi raharja sak praptanira ngger Janaka adiku ing Madukara Satata anggonmu lenggah ngabiyantara ngaresaning punraka ya kadang werdamu Janaka Nunai mitwasang kalimantabi tinebihna ing iluduni dumawaing tawang tuwang keparenga kula ngaturaken sembah sumengming pangabekti kula kunjuk sandhapepada ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu Yudhistira nggih Koko Prabu Darma Kusuma Koko Prabu iya nggih cah bagus tak tampa dadi bombong ing atining pun Kakang ora lewat pangestu panjenengan ulun tampanana tumrapa marang jeneng Sira Siadi nggih cah bagus Madukara sanget andhetaken dimat paripih Dayanana ing kasatosan hamawahana dumateng gesangipun ingkang pun rayi Madukara Kanjeng Koko Prabu kembar satata anggonmu lenggah ana ing sak pengkraning sun padha kanthi raharja sak praptanira kaloro nggir pinten tangsen ya nakula sadewa nuwun pasang kalimantabi tinebena ngiluduni dumawaing tuang inggih Koko Prabu nadyan ingkang pun rayi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk inggih Koko Prabu mawon tuantu sembah bekti kula kunjuk ngarsanipun panjenengan dika Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma iya nggih sakloro tak tampa sembahmu ora lewat pangestuku kebat tampanana nggih cah bagus pinten tangsen inggih sanget anggendadosaken jimat paripun Dayanana ing kasantosan inggih Koko Prabu sanget andadosna jimat pangruwat tumrapipun ingkang pun rayi Kanjeng Koko Prabu Doro satata anggonmu mabukuh Susilastawa ana ing sak ngajenenging sun jumeneng gagah pideksa nggih cah bagus Godhek wok Simbarjaja Werkudara padha kanthi raharja sak praptanira Slamet tekaku ana ing Praja Ngamarta ya ana ing siti inggil kene ya mung aku bakal ngaturake bahasaku katur ngarsaning barep kakangku barep nata ing negara Ngamarta pangestuku wis tak waratake marang sagung para kawula dasih negara Ngamarta saikine sungkemku bahasaku katura kunjuk ngarsaning barep kakangku iya nggih tiba sepadha-padha ora liwat pangestuku tampanana tumrapa marang jeneng Sira Siadi tak gegem dadekake jimat paripih Dayanana ing kasantosan
Hamawahana gawe purba yuwananing kasatriyan Jodipati lan Kukuban kiwa tengene. Nun mangke Kanjeng Koko Prabu. Sasampunipun panjenengan lenggah susil asta wonten ing dampar kencana negari Ngamarta. Katuran karaharjan rawuhipun panjenengan ndika Kanjeng Koko Prabu. Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat nata Aludewa jagat Dewa Bathara kadangipun Kakang inggih Yayi. Sanget ndadosaken bombong penggalipun ingkang pun raka dene Yayi Prabu miji dumateng suwanipun ingkang pun raka Dwarawati nun inggih. Namung semantena nadyanto kula menika tinemu werda. Kula menika tinemu langkung sepuh ketimbang para rayi-rayi kula ing Ngamarta. Ning boten wonten awone dene kula menika sowan wonten ngarsanipun pepayunging praja Ngamarta. Makutaning kawula dasih ana ing sedaya Kukuban laladan Ngamarta. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk lan mugi panjenengan kersa nampi sowan kula wonten ing nagari Ngamarta. Koko Prabu mboten patut jamak limrahe panjenengan menika kadang werda kula lha kok panjenengan ngaturaken bekti dumateng ingkang pun rayi. Koko Prabu kawula ingkang ngaturaken bekti lan ugi kawula ingkang ngaturaken sungkem sembah bekti kunjuk ngarsanipun panjenengan dika lah dalah. Inggih inggih nggih menawi mekaten dawah sami-sami kemawon Yayi. Jernyatane kula lan panjenengan menika sedaya kawula sampun sami pirsa sami-sami mekutha wonten ing praja panjenengan wonten ing Ngamarta, kawula wonten ing negari Dwaraka. Pramila pangestunipun kawula mugi sumrambah dumateng sedaya kadang kadehan kula para Pandhawa Yayi. Inggih Koko Prabu sanget ndadosaken jimat paribe. Wah Krisna kakangku ya dadekake donga pangestu tumraping Werkudara lan kabeh Pandhawa. Inggih Koko Prabu, inggih Koko Prabu. Ndadosaken jimat paribe ayandane kasatosan andayana ning kasatosan Koko Prabu. Inggih Koko Prabu. Salajeng kepareng badhe mundhut pirsa kepareng matur. Saderengipun kula ngaturaken perkawis ingkang kathah-kathah dene punapa sebabipun kawula ngrawuhaken panjenengan wonten ing negari Ngamarta. Mboten beneh kelawan adat ingkang sampun lupiya dene kadang werda kasuwun amberkahi ngrawuhi wonten ing kadang taruna kejawi nuwakaken raos katresnan lan ugi nepangaken pasederekan. Ananging wonten bab wigatos ingkang badhe kawula suwening pirsa utawi mundhut pirsa ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Koko Prabu yah inggih Yayi. Sejatosé kula sowan menika mboten kok amberkahi utawa kula sowan menika istilahe paring tambahing pangestu ingkang saklang kathah mboten babar pisan mboten. Kula lan panjenengan menika sami-sami sampun kula ibarataken Mandura kaliyan Ngastina menika kados dene srengenge kelawan rembulane. Menawi Ngastina menika surup ing wanci ratri, menawi Mandura menika surup wonten ing wanci rahina. Dados kula lan panjenengan punika sampun boten waget dipun pisahaken kados dene ombak kelawan segarane, kados dene angin kelawan megane utawi geni kelawan kelukipun. Mekaten kan Yayi, Yayi Prabu.
Inggih Koko Prabu. Ngaturaken gunging panuwun. Salajeng nuwun sewu mboten kok munggel ingkang samukawis wawan sabda mboten lho Yayi. Wonten wigatos menapa dene Paduka Yayi Prabu Samiaji miji sowanipun ingkang pun raka wonten ing wanci Anggara kasih wonten caraka ingkang kawula mboten sisip saking gendera umbul-umbul rerontek Hangendanu menika caraka saking negari Ngamarta ingkang ngaturaken nawala dumateng ingkang pun raka ing Dwaraka menika dene isining nawala aduh tawang-tawang tangis kanthi subasita panjenengan nyuwun sowanipun ingkang pun raka wonten ing negari Ngamarta menika Yayi Prabu. Inggih Koko Prabu. Wonten bab wigatos ingkang teng pundi sinaosa kula menika kasinungan kadigdayan Mahambeg Brahmana lan ugi minangka dados makuthaning negari Ngamarta jebul tinemune niku namung pawartos kemawon Kanjeng Koko Prabu. Lho, lire kados pundi dene Paduka Yayi Prabu ngantos ngendika ingkang kados mekaten. Jagat menika gebrebeken lho. Kalian asma kuncarane Yayi Prabu Samiaji dalasan sedaya para kadang Pandhawa. Lah kok panjenengan ngendika kados mekaten mongko niki wonten ing Datulaya lho. Mboten patut. Mboten patut Yayi Nalendra kok katinon utawi katingal ringkih kados mekaten. Ampun dipun bangsuli. Inggih Koko Prabu. Sepinten kelepatanipun ingkang pun rayi tadah wadana ananging kawula mboten dura. Saestu kawula dalem matur kanthi prasaja bilih rikelenggahan samangke para kadang-kadang Pandhawa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti dawuh sabda pangandika sak mangke Kanjeng Koko Prabu dene Janaka Werkudara kembar dalasan kawula pribadi Kanjeng Koko Prabu mboten waget nrenggalangi lan nyemilakaken pepajar tumrap negari Ngamarta menika Kanjeng Koko Prabu. Yayi kula wonten timbalane ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu. Nggih, menawi panjenengan tasih ngemutaken kula bilih kejawi Yayi Prabu Samiaji menika minangka dados suliye Paman Pandu Dewanata, dados suliye Eyang Abiyasa, nggih Eyang Wiyasa ing Saptawarga ingkang jumeneng nata wonten ing negari Ngamarta. Niki kula badhe ngremenaken manah kula piyambak bilih boten lepat menawi Paduka Yayi Prabu nimbali lan miji sowanipun ingkang pun raka. Saged kula batang cangkrimane dene Yayi nimbali sowanipun ingkang raka menika ing pengajap Yayi sampun brebeg kalewen kondang kuncaraning ingkang pun raka inggih menika minangka dados titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Mekaten to Yayi? Inggih. Apan mekaten leres Kanjeng Koko Prabu pramila sedaya para kadang Pandhawa utamanipun sedaya kawula negara Ngamarta saestu nenggo luaran dawuh saking panjenengan dika. Inggih. Saderengipun kawula matur ngarsanipun Yayi Prabu. Keparenga kula miji lan dangu. Dene napa to sababe kawula dipun timbali wonten mriki lan pepeteng napa ingkang nglimputi laladan negari Ngamarta sak kukuban kiwa tengenipun. Umpamiya ingkang raka menika waget medharaken kanthi trap sila atur lan mbok menawi waget damel pepadang tumrap pepetenginipun wonten ing praja Ngamarta. Aduh Yayi saestu ndadosaken bombong dene Kadang Werda kok tasih dibutuhake, tasih dienggo
Wis wong tuwek kaya ngene isih dienggo. Dijak rembugan napa malih menika sing ngejak rembugan menika wong agung ning Ngamarta Yayi. Sumangga kadhawuhna dene napa to ribet ingkang limputi angganipun sedaya kawula negari Ngamarta. Yayi Prabu. Anjra ingkang puspitorum kasliring samirana amrek sekar gadung kung ngas gandanyo mawe rarasaratnaning ndriya Nakula kelawan Sadewa. Kula wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Koko Prabu. Sadurunge aku matur ngarsaning Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Gagya manjing ana ing Panti Boga supaya hanyuguh marang sedaya nayaka-nayaka negari Dwarawati ingkang tutwuri nderekaken Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Nun inggih. Maksud dawuh panjenengan ndika Kanjeng Koko Prabu. Kabeh samukawis Andrawina Kembul Bujana Cakna ana ing bangsal Boga. Nun inggih Kanjeng Koko Prabu ngestakaken dawuh. Wedange ditokke nang, wedange ditokke. Ayo.
Koko Prabu. Kula lingsem kepareng matur menawi wonten kathah nayaka negari Dwarawati utawi negari Ngamarta Koko Prabu. Inggih, kawula sampun nyumpena bilih panjenengan nyasmitani para kadang panawung krida lan ugi sedaya ingkang mandhegani panti boga kinen ngedalaken unjukan dedaharan saha sotonipun kagem para kadang-kadang nayaka pradangga negari Dwarawati menika namung kagem tutup utawi namung kagem kamuflase bilih sejatose Yayi Prabu menika badhe kepareng lenggah catur netra dumateng ingkang pun raka napa Yayi? Koko Prabu sewu-sewu kelepatanipun ingkang rayi tadah wadana kawula mboten waget njagi katentreman wonten negari Ngamarta awit musti kaning tanem tuwuh pukulun Bathari Sri nilar saking gedung pusaka negari Ngamarta Kanjeng Koko Prabu. Waduh jagat Dewa Bathara. Sang Arjuna tingalana wasmunira kang kamenungsan
rawuh Ndara. Saka ngendi parane ana nom-noman sowan sungkem ngarsaning panjenengan ingsun. Mongko tata kramane unggah-ungguhe ya jangkep kaya dene wong sing wis diwulang tata krama karo sudarmane apa dene marang leluhure. Inggih. Kawula nggih dereng wanuh satriya pawongan menika mijil saking pundi niki kala wau sing mbukake lawang wonten ing wingking niku nggih termasuk Bagong niku sing tanggung jawab Bagong niki. Gong. Ya, Truk. Ning ndi kowe? Sik ngono diurusi sik, Truk. Urung mangsane gara-gara isih repot aku, Truk. Oh iya. Gak Kang Gareng mau ning ndi? Kang Gareng kan sing ngeke wedang mau. Heeh. Kang Gareng ki malah kae gek nganu gorengke apa mbroh ning mburi kae wis to. Kowe wae Truk sing nyeritakake ngarsaning bendara dhewe Raden Janaka. Ngono. Heeh, tenan Truk, titip aku ya Truk ya. Aku ra penak Truk. Kok ora kepenak ngapa? Aku ki winginane iki ditunggakan karo Ndara Permadi. Piye? Wah, kowe iki jan isin-isinke karo wong Karang Kadempel. Saiki tenan piye Truk? Ndara Janaka ki lak wis mbayar karo aku. Ayo. Ning aku ndek tagihan speleter karo Shopee Pay. Oh. Anjur, monggo kurire wis kadung tekan nggonku ayo. Gelem ra gelem aku nyuwun TF Ndara Janaka. Wayang kok basa TF barang. Ora apa-apa wong wayang kekinian kok. Wayang sing manjing ana ing kene kan nek awak dhewe kan termasuk batur kan bebas. Oh iya. Nuwun sewu Ndara Permadi. Piye Truk? Kala wau Bagong kalih Gareng ngendikaaken nek mboten klentu matur dumateng ingkang pun abdi bilih satriya menika klyang kabur kanginan mendung kebaratan tegese dereng dipun sumurupi asal usule saking pundi menawi mengku werdi napa mawon kula ki mboten wantun Gus mboten wantun kula kok ajeng matur kalih panjenenganipun wong dene niku bukan wewenang Petruk bukan hak Petruk untuk menanyakan sesuatu. Piye? Kowe mau sing ngajari aku tata krama jangkep kok saiki nganggo basa Indonesia barang. Ora apa-apa jarene warang kekinian. Ya kowe sing warai ya, Gong. Oh iya. Lah mekaten dados kula mboten kagungan Purbawasesa panjenengan ingkang minangka ingkang kagungan dalem Madukara. Kula niku nuwun sewu namung batur nggih. Kula wantune ming bukake nuwun sewu. Gerbang ngajeng kemawon utawi pendopo. Ngajeng kinen ngedalaken unjukan saha dedhaharan kagem tamu menika. Ning kula mboten wantun kok nangleti jenengan kersanipun napa Mas? Mengku werdi napa? Kula mboten wantun. Niku tamune jenengan. Sumangga panjenengan dawuh ki Mbak. Iya, Petruk. Nggih cah bagus. Aja kira aku wanuh. Ge iki aku tumambuh marang jeneng sliramu nggih cah bagus sapa kang dadi aranmu lan jejulukmu umpama kowe iki Nalendra. Lan sapa kang dadi kekasihmu kowe iki satriya. Nggih cah bagus. Uga saka ngendi paranmu prapta ana ing kasatriyan Madukara kene. Nonet pasang Kalimantabi tinebe ing tinebena ing iluduni dumawaing tawang tuwang keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk ngarsanipun panjenengan dika Raden Janaka nun inggih Kanjeng Rama Kyai ing Madukara Kanjeng Rama Kyai kosik to kok kowe ngunekke aku Kanjeng Rama Kyai kowe kuwi sapa kowe kuwi sapa kok kowe ngaku anak Madukara dipun tepangaken kawula menika Praba Kusuma Wingking saking Kayangan Ngendra Kila inggih Kayangan Tinjumaya kula atmajanipun Kanjeng Ibu Dewi Supraba lan ugi minangka dados wayahipun Kanjeng Hyang Bathara Indra wonten ing Kayangan Kaendran sowan kinen badhe pados margiting pundi
kula waget kasembadan sungkem ngaturaken bekti lan ugi badhe nyuwun berkah pangestu dene putra paduka wiji paduka sampun ngancik wonten ing yuswa ingkang 3 dasa tegese Kanjeng Rama sampun nilar kayangan ngindra kilodok inguni jangkepipun wekdal sampun 3 dasa warsa Kanjeng Rama lenglenging driya mangu-mangu mangunggung ganduan ri manglir lena tanpa kanin yen tan tulusa mangku sang dyah utama Nalendra muda wuwuse angrembaka Nalendra muda wuwuse angrembaka Miat langening kalang buana gelar pandan muncar kasor pajaring purnaming gegono Timbalan adhawuh Kanjeng Rama aja gleleng pacakmu gembelo sirahmu akeh wong padha ngaku anak Madukara akeh wong padha ngaku anaking Janaka ning ruhanani Rongger cah bagus ora gampang dadi anak Madukara ora gampang dadi anaking Janaka lire kados pundi Kanjeng Rama ora semang caturan karo aku kanthi nyebat Kanjeng Rama aku kudu bapakmu aku kudu wong atuamu nuwun sewu hikayat ingkang sampun dipun cariyosaken dumateng Kanjeng Ibu Dewi Supraba bilih tiyang sepah utawi Sudarma kawula menika mapan minangka dados satriya panengah Pandhawa kala wau dalem matur lan tanglet dumateng sedaya para kawula among kisma wonten ing negari Ngamarta mriki nggih wonten ing kesatriyan Madukara mriki bilih boten sanes klintu panengah Pandhawa ingkang asma Raden Janaka boten wonten kalih namung panjenengan Paduka Kanjeng Rama cukup saiki rungokno apa kang dadi aturku kowe tak aku anak Madukara yen to kowe iso mbalekake karaharjan kemakmuran gemah ripah loh jinawi tata titi tetrem karta raharja ana ing negara Ngamarta kene ya ing kabeh kukuban kiwa tengening negara Ngamarta kanthi linambaran kanthi simbol kowe iso
mboyong sang pukulun Bathari Sri mustikaning tanem tuwuh ingkang uncat saka gedhong pusaka negara Ngamarta yen sliramu ora isa mbalekke katentreman lan ngundurake pukulun Bathari Sri ana ing gedhong pusaka negara Ngamarta taunana windanana aku ora sudi ngaku anak karo dapurmu nyuwun pamit. Kayuning Purwa sejati pangira jagat godhong kinarya ruh membe kembang lintang saloka langit woh surya lan pengsuhu kasirat pun lan udan puncak anggasa bumi bengkak pratiwi oyote bayu wajra ayo eling ning pange